sawo. Kowe ra iso pepeng rasa melarat secara fikih terus kowe ra zakat, goblok atas sampe. Wong dunya potensi nggu. Kowe kudu zakat nang ben suci. Ya kan kok sithik. Misalnya zakat 2% setengah utawa 10% atau 1/20 gitu. Kemungkinan zakat kan usur, usul usur, rubul usur kan hanya potensi 3. Wis tak takekno sing rubul usur wis sing ringan. Tiap 100.000 berarti piro? 250 rupiah kan? Nggih to nggih. Kan 100.000 iku usure 10.000. Iya. Isun usure 2.000. 2.000 setengah. Berarti nak tukang parkir untuk di 200.000 kan mau zakat 5.000. Ora cacih nek yatim 5 ta dong. Zakat rafia, zakat rafia. Sing penting pangerten, adekne mageri ngono tok. Wis rafia pisan dadi tinggal rokokan. Wes ngono iso nyentaki sing parkir gak mau yo tapi. Ngono parkir atus sentok pak ngene nang dalu wong. Marah nyentaki wong. Ben wis mikir. Kowe dagangan ning Malioboro utawa ning pasar to. Angger sing biasa mbok goni atus kok wekmu. Liyane kan ora oleh. Lah kowe iso kaya wekmu atas nama opo? Tuku ora ya ora. Mau alasane? Sekulino ning kene yo wekku. Nah, mulane ngendikane Qur'an iki wong apik ku alladzina yunfikuna fis-sarra wa dhuhra. Dadi kulo suwon sing biasa dagangan ngoten sing biasa parkir siapa. Wong mok 2% setengah. Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan. Rawan apa? Pemenang iya ini wong melarat kan tambah dosa gede. Salon wong juga, dikit sak miliar. Salam tembak mbek kula 2 juta. Iku akeh halal. Perkara ini duit rakan. Wonten kiai sok nyai ini melarat. Ini kisah nyata. Kiai tenan kula, kula nyai ini melarat-melarat kok. Nang ngene wong sugih iku wis rawan to, Mak. Kula ngene wong larep kok dalan. Malah dosane gedhe kowe mbek aku. Lah kok iki malah mencekik. Mergo wong melarat ngekeki kowe beras tak kilo iku rawan beras jatah anake. Nah, atuh wong sugih ngekeki dhek aku 1 juta kadang dhuwit ra kanggo dhuwit sak miliar. Kita tak salam dhewe wong larat kira. Nanti 10.000 iku dhuwit jatah bojo larat 10.000 berarti. Astagfirullah. Wong wae ngeri. Ngeri di untuk dhuwit wong melarat wong sugih. Rawan kau melarat, salam kita melarat rugi nih, dipangan. 10.000 ya rasanya. Kurung tak pernah anak isu era sekolah. Mereka radi uang saku. Ngeri tor. Iku siri, nih kena opo Rasulullah, api-api uang beu pikir. Tapi Nabi wa kerabu be Abu Bakar, Abu Usman. Mereka Nabi ku kalu dah harjonya Abu Bakar, Sayyidina Usman. Mereka mesti duit lu iya. Orang orang ceritanya Nabi jual duit gila lah, duit roh. Duit blojo itu bahaya. Paham? Artinya kan niat ini komunitas wong melarat, salami tempel itu potensi haram bukalah. Haram berat perkara ini jatah apa? Jatah nyawa, no? Melani ku melani, wong nak kepergian ni, wong hati ni atas. Ketasau kem jadi goblok. Mergo sok tasau, wong mau niat ini komunitas miskin. Akhirnya salam tempel, kau wong miskin jatah blonjo. Faham, faham ya? Percaya aku tak orang. Loh ya tak wari ngaji kala ya mulai mesapi nak go tuku wa hadza qasin lam yatuq qulhu tuqa wa hadza jahuzun kaifadu jahliyan sok. Ini kula gadah kitab Diwan Syafi'i. Syair-syair Imam Syafi'i tentang kearifan. Di antara sing kula apali ngene iki. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansahu. Ning donya ana wong loro kok nak gak faqihan ya sufiyan. Fakun dari sawah kita, kau jauh geman dari fakih pak atau dari sufi. Nak iso ya, kau fakih ya sufi. Nak orang tu orang kafe, ngel ngel lobo. Kau kau itu bener, kau pol bener, kau sangat wong pinter, pilihan kau jos. Mereka dari masa ini fakun dari sawah kita, fakihan wa sufian fakun dari sawah kita. Kau jauh dari salah kita. Kau semua dia mengandani ketenan. Pak ini wahaku iya kan sohuan sohuan nasihati. Nak ngenyek wong fakir, padahal Imam Syafi'i itu presiden fakir. Wa hadza qasin lam yazuq qalbuhu tuqa. Iki wong sing atine atos. Atine ora takwa blas, lam yazuq gak ngicipi takwa blas. Tapi nak komentar wong tasawuf, wa hadza jahulun. Iki cek gobloke ra keren. Jahil lu lumayan, jahul lu goblok banget. Kan ada kiai melarat, terus di komunitas melarat kok. Mau kancanan sugih. Akhirnya kadang utang-utangan antara melarat.
Lah kadang si itu si utangno malah duit SPP. Nak wong sugih utangno kuwi duit rakanku, tapi nak wong larat. Lan kula aku utang Mustofa yo mikir tenan, jatah ngirimi anake kok diutang aku malah mari sereten tok. Ora awan kan. Salah utang beras kan. Aku utangi beras wong iki. Padu sangi kro kabar, isuke bojone Suwarta wer gak masak. Bayangno wong sugih, wong dhe alpa, sombong. Wes sombong lah. Nek dhek aku 1 juta, kok kada? Dhek parkir wis kula sedina iku parkir ping 5 ning kota. Sak parkiran 10.000. Berarti nak pindah 5 toko 50.000. Berarti nak sak wulan 1 juta setengah. Lah wong sugih salam templek wong kiai 1 juta berarti dhuwit parkir. Wah, ya toh. Wong sugih ning Jakarta. Sedina kan kelayapan ping 5 para banget wis toh. Wis dinovalah toh. Kelayapan ping 5 nak parkire 10.000. 50.000. Iku nak ping 5, lah nak ping 7. 70.000. Ping sak wulan 1 juta setengah. Terus barang salam tempel PG mau 1 juta yang melihat tenar karuan udah parkir. Tapi lebih gampang halal dibang duit SPP bek belonjong. Lagu sirine itu hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lain Nabi gua wa yufidu fuqara. Tapi uang rokaat donatur Nabi gua Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mergo wong suge nak ngeke ini di duit orang kanggo neng keluar. Gane disebut yasalu nakamaza yunfiqu ulil afu afu kul al af utai sing oleh mbok infakno iku sing luweh saka kebutuhan. Paham nggih? Lan darani apa yakfu apan barang sing luwih. Lah kowe ora tau luweh. Mulane ora usah napa apa. Tapi aja ngrasa donyam suci. Piye-piye kowe melarat hasilmu ya kok rafia mau. Lah iya to kan misale wong ra duwe ning pasar, mau nggawa sak. Apa dagangan kan. Pasar wae wong akeh anggere digoni sake kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula lagi seneng. Lho kula lah ana manggon yo ora oleh iki wis biasa wong itu ben wae wong iki. Tapi nak ngrasa wae itu atas nama apa? Wong ora melok tuku. Bayar sewa yo ora gelem. Nah, cara kula ki tetep zakat mau. Wong 2% istilah teh. Kaya anut Quran apa alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Jadi tak warai kuwi. Nek cara fikih wong wajib sedekah ngenteni sugih. Nek cara Quran mboten, marat ya sugih kena ben sedekah ya. Sedekah jenis fis-sarra wad-dharra. Wad-dharra iku wektu sing ora yen. Wong saiki sampean milih dadi wong fikih apa dadi wong tasawuf. Tasawuf. Bodho, ora tasawuf bodho. Tak oke. Atos suara kabeh wujud yo ora atos yo ora wujud yo tanpa identitas tapi atos kula warai gitu atos wong iku aja manut ulama sito kudu anut ulama mergo cara pandang ulama itu banyak iki kula bolak-balik cerita teng budi-budi Syaqiq al-Balkhi itu wis ngalim. Tapi wong sak alim-alime wong tetep alim guru. Jadi masyhur. Dene iku asline pedagang kaya raya. Bareng dene diulang tasawuf terus milih tasawuf. Padahal zaman dagang dene donatur santri. Sering ngekek duit pondok, ngekek duit santri. Gara-gara dene tasawuf iku roh tenggene padang pasir ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan. Delalah ditegir dipakani kancan-kancan. Ini matur gurune, ya Ustadz saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur. Kulo tawakal rezeki kau pangeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurune guling ngakak-ngakak. Blok, blok, blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani gak kena. Sadar. Dari al-yadul ulya turun minal hadis sebelah. Kan lucu kan dia kok milih posisi anut manuk sing di tapi aku delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani anut sing makani ra kena wong al-yadul ulya turun minal hadis sebelah. Ini Pak Guru rasih kemarin. Kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang di pakani. Guru kita yang punya kearifan ngeling ngelapa kok niru sing dipakani kok gak niru sing
Makanya guru itu penting, karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lalu wong kudu ngaji mek wong alim sing waras. Ya mau sing ya sufi ya faqih. Utawa kaya kowe pisan niku bagus arep. Wes, kok penak lah, penak kok penak.